nek kowe mepalangi karepe Begawan Durna. Kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake, Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ya. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timplis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho gare kok iso mabur? Lho, gare iki tuku tiket pinginane. Padake ora iso mabur. Gareng nek ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirae. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirae grecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukun dorgatup, ngong, bumi mbak menyugang kumambang dusang Wisnu Batoro, ngong, Bagong, ah. Samae, aku kok kaya durung tau tepung. Lho, aku Kurawa, pirangane soto Kurawa. Kartomarmo iki dudu Kartomarmo, pancen aku padha karo Kartomarmo, ning aranku Surtayu. Wis, jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong cilik wong go boyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna lak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, kru buten legane atiku. Boyongen Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapa ya? Aku sing tok ajokke. Sampeyan iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Amin ditantangke kok nesu. Wong iki wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting cemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampeyan siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Yo yo. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pak Dik. Aku sing ewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Padhe Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wange jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe lek jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnano Dara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap, Den? Siap, Gong. Maju. Yo. Aku mundur. Yeah.
Gatotkaca Siwa Kartamarma. Kula dri mundur. Wah, ora bakal mundur Mboyong Semar. Bari bakso kula wonten kan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula trima majeng Siwa Kartamarma mati dening aku. Tak wirang nek ora maju kok sing maju kok meng anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki karang kadempel. Bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Ngomong basa niku ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja di sawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendito, bapakku pendito, ibuku widodari. Widodari neng galak e papat. Loh, galak e papat piye? Weh, dalang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora waton iso ngucap. Kowe aja ngino karo Satama. Ayo, neng kene sapa? Kowe kok aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah sirahmu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Tanah ini dedak, kau mesti dokoh, ada? Kau pangan kamu dah, ada? Kalau Jono wes kena ijo-ijo, us, ijo-ijo tenggelam macet, mati. Dan aku panggal, saya ni, yo. Sampean modar tenan. Kita arep melu perang Bonangel nggih perang niku nggih. Lha kok kita koyo mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengin iso perang. Heh, pengin iso perang. Pengen. Ngamuk o tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho. Ora tak bantu carane aku mancing ning awakmu tenane tenan metu ngendi metu cangkem ora sedeng napa iki niki ciup ning sok ombo barang dengkulmu mlocot ora ngambet ambegan
mancingnya awak mau nggih. Wis wis lho Gus, sampean teng ngendi ning awakmu? Serius tenan, kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa bidu ning daratan. Tenane, tenan. Carane ngambet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora 12 tekan jero bumi. Ini serius nih? Yo. Menanggal aku kejegluk tak tohnya sampean yo. Wah, langgeleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasane njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nama ngambles bumi we pinter. Coba njajal aku tak weru. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu, mburimu reng, mburimu. Wedan. Ambles meneh. Mburimu reng, mburimu. Wedan ora sida. Mburimu reng, mburimu. Edian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mulane ndek bendoro iki dimanfaatke. Iya, iya war jaluk ndaro ndoro Gatotkaca. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara, kula wiwirangan. Pamer opo? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Telo kula dintekke kabeh. Telone sapa? Telo pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta, Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngambet-ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kewon. Kowe tak goni awakmu kowe iso ngambah ndir kantoro. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, gempon. Ing. Hirikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak Karaka Suta. Ong. Mpun, Den. Wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping telu. Kowe bakal ngambah ndir kantoro. Diar kowe, Wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wis ing rumahsane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu Suramrata Jawa. Cangkingi sirapmu kabeh wis. Bajigur, bajigur. Wah, ciloko iki. Apa ora kowe durma gati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gang.
Ya, aku iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir kantor. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durma Gati lolos, Durma Gati lolos. Waduh kok mak slep kok yo penak banget yo Bagong kaya. Kaya ora ana ganjelan siti sing mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel siti iso. Kaya mak slep ngono lho penak banget lho. Edan ana. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh pono kawan kok sampe naik dhewe. Kurawa ngedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh pono kawan kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to le? Aku iki umun karo kowe. Arma Surtayu Durma Gati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkune gila karo. Paring dikira demit. Kok njedul saka njeron bumi meneng wae. Oh ya eh legane ae. Wandan mati aku sambata. Ayo amuk surah merata jaya merata imbang yen bodoh-bodoh Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mule. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel jak mule. Waktunya lho reng meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sori. Yo. Arang rung tau landing. Nyun ngapura kok ya. Oke, sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem. Heeh. Aku tak golek pitik sauke-uke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni. Pitik diculke ora notho limatane Sengkuni. Aja, aja urung entuk pitik. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit dong. Ini wae golek gerobak loro terus gulu talani gerobak kon mlaku ngalor sikil talani gerobak kon mlaku ngidul engko ra peduat petenge. Aduh aja Bagong gerobake lagi nggo ngusung damen kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa mulih. Orang mulai ditanano we. Ya ana is nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripan nang bumi modal lho Sengkuni. Iya iya aku tak bantu. Bayar ngambayong karo bapakmu ayo. Ojo ngoparangi karepe Begawan Durna. Kowe
aja ngomong iki karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe mepalangi karepe Begawan Durna. Kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake, Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ya. Biar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng iki tuku tiket pinginane. Padahal ora iso mabur. Gareng nek ngono kae nimble sapa-sapa iso pecah sirae. Gareng nimble sampean dies. Sampean pecah sirae glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak canda awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bibi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku degdaya. Tamakno cundha maneh nang nganti aku tekaning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora semua yang awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Yo. Podho-podho. Ning telane garing balekke. Anjeng iki kula nganu e, kebakan rondo e. Kebakan rondo iki rak yo golek nganggo duitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane garing. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana. Nggih nggih, mengentuk. Sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula nebokke sak barang e. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne Marmir, Marmir. Timbali Ndara Antasena. Nang ndi? Kae nang pelataran kae Ndrogal Kaca Ndara Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene dono kosong malah.